nami kula Ririn Diwirnawati, nomor absen gangsal saking kelas 11 akuntansi sekawan. Ing mriki kula badhe maos geguritan kanthi irah-irahan kahanan jaman saiki. Kahanan jaman saiki. Kahanan jaman saya ndrawasi. Benar kaanggep luput, luput kaanggep bener. Aku tansah ngedumel. Para pemimpin kang kedah tinulat malah nerat angger-angger. Tumidak congkrah lan daksya. Pranoton kawedar ndadekake pawangan asor. Sangsaya kalindih kajanan anyake kahelis putaring jaman. Cekap semanten anggen kula matur menawi wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.